Leng-lenging griya mangumang kawuryan saking katebian sampun kawis tinggal rawat-rawat rinumaka tindhaira sang kinarya sarimbit kene kepareng mulas wadon ing Adisari sampun kepareng paripurna nedya kadherekaken manjing wonten ing sasana gupit mayang arum kinarya pangarsaning nampas sang Subra Menggala arsa manjing sasana adi pindha sang apekik manjing jroning pasamuan kinayap sagung para wadya iya punika tekang pinastan patah sawiki kira jinajaran kenya kang ayu-ayu pindha midodari tumurun patinggal biar cahyane ora ngebahi sajroning pasamuan kang wis kepareng ngagem busana kang samya tinaretes wenang sutya wis duka pratingku kene kang pinuju ari sang kinarya sarimbit arsa lenggah wonten ing sasana pandhapi agung kanthi hanggana raras iya mangkono to mau pangudyas maraning ndring kang diri sing lisan Ari kala semana sang Subra Menggala arsa mandhi kedaton pinapak sang raseksa sajroning alas dumadi peperangan sang raseksa tumedhak
iki gak serak iki. Aduh. Tekan endi? Wih, mburi anak sing njaluk salto ping 5. Suke kedal padha wani. Ana pawongan ijen. Tanpa ruang mancing ana sapa? Sapa jenengmu? Lan ngendi dokolan prace kamu, Gus? Yen tambuh marang aku Arjuna saking Madukara. Walah Arjuna. Nganteni kaget mesti mau. Asem. Get-geti ngantene. Wah, jenenge wong kaget iki biasa to, Om. Jenenge Buta elek. kaget biasa. Gus. Paran setiamu, Gus. Kowe tekan kene arep napa, Gus? Arep nari dan tak takon. Oh iya, Ding ya. Kan joget. Gus, kowe mesti entuk sabrong, Gus. Tak sepurani ning aja celelekan. Ora apa-apa, Gus. Gus mesti entuk sabrong. Wis entuk sabrong memang. Sithik Hah? Sopi weger. sak cerit. Gus. Paran setiamu golek apa, Gus? Golek apa-apa sing enek. Piye kok ngono jawaban? Gus yen kono tawas bodake, Gus. Iki aku tenan iki, aku serak tenan iki aku. Piye, Om? Piye? Aku serak tenan iki, Om. Iki kok iringane apa? Perang. Anu iki kok ngene ya. Yo kencanan sik iki. Heeh. Dadi iringane, Heeh. anggere tatape kemudo sumbir antamu. Tak dentu neno. Nah. Paham oke. ta? Siap ya, Cok. Dadi Kuwi. anggere aku wis klomak-klomak ngabange kuping tatape kemudo sumbir antamu. Tak dentu neno ngono ya. Ya, oke. Wis mikir saleke Gus. Mikir saleh aja kono. Kowe aku arep salto nang jongor menggone ngene. Bahaya. Gus. Suaramu klemak-klemek ngabangke kuping, Gus. Gigit siung pangapit tatapke kemudo sundar wantamu, Gus. Tak tentu neno. Hup. Anu no. Piye? Lah mau Iki wis kereng piye, tatapke kemudo semua ngengong apa ya? Lah piye? Lah instruksi Lah mau ngono lho. Ngene lho, maksud iki tatap gurmane ditabuh, aja nggo dalan bakso no. Heeh, terus Terus Lang iramane tuh sing semangat sih gak cepet ngono. heeh. Cepet, wih, iramane cepet sih. Piye Cepet. ramane piye? Kok comel tata dulu. Neno. Cepat. Cepat. Lah iki kok Cepet ngono sih. wae ora sadar kok ngono wae. Dadi cepet. Ayo guys. Anu iki emosi. Totane soal emosi. Iya, sabar, Bos. Emosi. Sabar, Bos, sabar. Cepet, dadi iramane swiglok tata dulu. Neno. Oh. Tak tahu mana soal Gus. Neno. Hop. Piye? Nek wong perang iramane ngono kuwi, sakwene arep ngene iki, wah mati. Dadine piye kuwi? Kurang cepet. Kurang cepet. Iki Sabar. ngene iki kurang cepat. Pak Bagong. Iki cacah angel setelane Pak De. Dokon mulai hai. Anu Pak De, ora ngono. Njuk istilahnya. Boya alon-alon. Anu wes. Iki the time is gede-geden. Heeh. Anu wes. Mano setelan kene. Engko dudum sak kanca ya. Oke. Umpamane. Anu biasa wae. Setelan biasa. Heeh.
Ya, Oke. anu iki perang tenanan iki. Rodok anu perang madhep endi kae? Madhep wis kono ora apa ya kene kok. Piye perange? Kono ora apa? Aja ora iso salto Ki aspal, ya mecotot dengkule kok Pawone ya. Yo. Kemak-kemak abange kuping tatape kemudian sumber wonten Gus. Begatang samura terpujiman sang mangsa mangsa apa Yasuraya.
Cakile bunuh diri apa? Nggih. Makaten para tamu, wonten carita Cakil bunuh diri akibat ngeslot.